Thank you.
ayo, yo bojoku dhewe yo ngar. Lek bojo ayo, aku melu duwe gawe. Ora oleh kata, ora oleh. Ya ora oleh wis. Kowe karo aku layae jejeban ana ing tlatah kene. Payo-payo bergerake gelar budaya ket arok. Muga-muga tetep lestari sawise dikebyake dina iki. Laris tanggapane ya enggak. Kowe laris tanggapane kowe karo aku kabeh mesti ya melok nemu rezeki ya. Mula lek kowe durung sunat sing ayah nek karo sunat yo nanggap kok dararane dhewe. Lek pomo kowe nemu jodho lagi yo nanggap dararane dhewe ya enggak. Mula babare seni budaya iki sing guru-guru ora wong kok dhewe kok sing diwajine kowe karo
Suasana saya peteng payoh pada sing terginase anggone mecuk tulodho tulodho yang satu tegak pada belok tak saku buta tunggal
Oh,
terus. Ya, terus. Ya, mana nih? Gantian enggak? Gantian. Yeah.